Ye, Enak apa ya? animu beda-bedaan. Siji koko. Siji. Guru. Guru apa? Itu lapor nih gini. Cak beda-bedaan nih. Wah, kemarin udah apa? Gaya nih. Sing bahasa Indonesia nganu. Bahasa Jawa iki lah. Ya, Ke bahasa Indonesia. Ah, bahasa Indonesia. Aku- Aku beso. Hmm. Oh, yo tak bedai, Bos. ya piye? Yang beso ya. Ya, Ibu tidur, digigit. ibu turu. Dicokot kamu lu. Aja niku kan. Masuk kok saru ya. Salah lu masuk iki. Masuk iki. Yo, Jadi ini So. ngene ae. Cerita aku udah zaman SD. Aku dikongkon nulis nganu, apa iku jenenge? Apa? Tembang-tembang iku lho, Kang. tembang kenangan, tak tembang apa? Ora, kowe kan ono kok tembang-tembang. Basa Jawa, pelajar basa Jawa kan tembang-tembang. Oh, terus? Aku amen nulis tembang Asmaradono. Iku apik sih. Ayo, malah keliru Asmiranda. Sopor. Iya, Asmiranda artis, pacare Pebi. Wah itu. Ya apa? Bangku kan dinda teratur. Oh. Pas siap foto mau Bogor anak. Lah aku meneh Kang, tak ceritani. Ye. Aku zaman SD enggak. Dikongkon nyebutno Pandhawa 5. Nah, Terus yo terus tak sebutno sih. Catet Ning nggon papan tulis Gudi. sapa-sapa aja. Topik. Lu, Ayo di mana? Iku cari kita. Aku tak ngomong sih. Tak sebutno sih. yo. Topik. Yo. Mira. Terus Manto. Dariku Rintiarno. Haryoso. Nah, sing terakhir tak tulis Gudi. Widodo. Lha iku Pandhawa 5. Nek iku ku maksudmu piye? Lho, anjing Pandhawa 5 iki are Pak Guru aku ngono sih. Padha limo iso iku. Lah terus iku sapa? Iku ra anak Dewi Bowo. Kedua lima aku sapa jenenge? Siapa? Apa jenenge? Padha limo iku Janaka, Werkudara, Nakula, Sadewa, Arjuna. Iku duwe dulur jenenge Frank Febri Haryoso.